Loh. Kalau kepengen apa kuwi protes ngomong aja ke Mas Denny Caknan di channelnya. Wong laut iku bahasa Indo kok Ji. Kidul iku Jawa dicampur-campur jenenge iku. Ya memang bahasanya orang Jawa Timur seperti itu. Jadi kan betul penantang Jawa Timur. Alah aku nek tengah wae bingung kok Lah ape nggih, minggir ape menenggak kok ya. niku. Berarti padha bingunge. Iya pitik kok ayam malas. Iya bener ya. Laut kidul wis buah apa yo penting enak lho ya. Heeh. Iki sing iki ta iki. Sing oper iki, sing oper iki. Pena iki. Bersama Laini Makeup Paden. Suara ombak sekarang laut itu eleng sing biyen tak rangkul ngucapke janji urip tekane pati tapi mesti mbok lenjani. Saksine pasir sing kasar biyen nantang berlayar saniki boten wonten kabar. Banyune pasang ngantom banter watu karang ngancani aku ngrake kenangan.
Ayo, semonggo Wong. pun lanjut. Segoro kok ya dirangkul lho kok piye to iki. Ngerangkul sampean jane malah Asine saya kok sampean ya. iki bingung. Lho kok iso? Iki kan lagi ulang tahun ya asine. Leli Agustin ning pas dina Agustus. Iya. Asik lali. Sok tak undang nek pas hari ulang tahunku Alah. ya. Rumah saku wis diingi kok ya. Tanggal 1 weh. Apa tanggal 17 lho? Iya betul sekali dirayakan seluruh Indonesia. Walah, ibu canak sing iki nek cah kok gak dirayakan blas didelikno. Blas. Wayah Lah. laire pas Ikut ulang dudu tahun. lahir lho. Didelikno kok gak dirayakan. Dudu lahir saka rahim kuwi dadi gak dirayakan. Meletak ke watu. Layaknan yo kileng-kileng. Maksudnya. Anjir. Manggala Nika sampun sampun pancen rawon iki siaga kados. niki ya.